Desa. Kadang gawe ya nih. Iya deh. Terus ya apa ya sampean? Lah ya iku. Ya apa ya? Bosen aku. Ya bodoh. Piye kan sih cek. Lah ya iku. Ya apa yang Mancing. ayo wis dek mancing. Suwa ge gak mancing. Tapi mancing kok siji. Enggak apa. Kau apa tak? Kayak seneng wis. Iki lho mancing. Ya iki. Kamu apa wis? Udah. Iya. Ayo wis. Aku lalu. Iya. Apa kon ngono pancingku iku? Kadane apa ae? Apa kok sih? Rusak kabeh pancingku ngono. Yo gak iki. Cok. Cangkemmu pancing pring ae. Kon gesek titik tugel iku. Ndak semua. Mancing ini dai. Cok cangkemmu mancing kene. Wong mancing lumut ta kono kene. Ora kae wis. Cok butek ngene mancing. Mancing ngopo nanti ya? Nah, Ah, kene lho mancing ha. pacar mek siji tok ngene. Ngopo lah aku. Oh kok seneng lah aku. Masih oleh iwak mek iki gak ngurus aku. Kalau kuning-kuning gak apa. Ada roti lah. Ada guna kan? Apa dikur? Ada guna lho. Ojo. Ayo tukang-tukang. Ada iki. Satu jam kemudian. Mancing mulai mah gak oleh-oleh. Ya opo karepe? Poso paling iwak iki. Cangkemmu ono maneh iwak poso. Pedes lho. Ero aku. Nopo? Wingi ora klimut nang. Ketemu omongan kok. Temenan aku iki. Temune nek larangan kon lho. Yo. Iya. Arek sekitar umur 10 tahun deh. Sana yo. Lah ya iku. Bulinan ambek koncone pertama. Renang Mbak Danuta. Lin. Iya. Gue yo opo iki? Lah ya iku saken aku ndelok iki. Ya apa maneh? Takdir aja yo. Iya. Sopo iki rek? Mancing. Sampai ada gak ngajak. Manemu ae. Apa more? Apa begas? Merinding lho. Bang merinding. Masa penunggu iki kene kowar-kowar iki. Oh, jangan dini ya. Aku pengen di kini ya ompun. Lah dia mau di dewe ya omaran. Ayo. Terus ya opo iki? Terus ronda. Itu nah ae lah apa aja nang sore ae. Iya ya. Sore gotok. Maksa. Ya ada gur. Mana sih ngomong ya? Halo. Dulur desa. Jangan lupa subscribe, like, and comment dulu.